sampai. Piye ae? Enak to jalan-jalane? Enak apa? Mana entok ngono kok. Ngono-ngono aja dipangan. Bisa mangan-mangan ya? Mandokmu iki. Duh kok ndok to. Wis tak balik sak ya. Yo. Kok ya oleh mau kondone to? Yo aku. Wis pokoke aku wegah, aku kudu oleh sugar daddy, bisa tak pajak motor, mobil, omah, karo apa-apa lah pokoke. Ai, Nyapa balik maneh? uang rokokku habis sik. Terus, kowe njaluk aku maksudmu? Yo to ai, arep njaluk sapa neh? Kamu kan cewek kesayanganku. Ning dindi ki sing ngopeni sing lanang, duduk sing wedok. Kok ya apes mento yo aku ngopeni mau konduk kayak kowe iki. Yah, duit terakhir. 50.000 nya. Makasih ya ai. Ya udah pulang dulu. Arepe nang ndi le? Apa toh? Lawi montore sapa? Bandane sapa? Oh iya lali aku. Ngono kok yo senesu. Pikes deh. Aku kok yo seneng to yo karo mau kondo P4P1 iki.